Prabowo, Prakoto, wonten dawuh. Iki aku nopo iki? Iki aku nopo? Aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso dobake abote ra jama-jama. Oh, setruk, setruk dasmu kuwi. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nek ngonten niku. Piye kowe disebtake apa piye? Mboten, mboten. Mboten perembahan, mboten. Prakoto mati aku. Prakoto iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku kowe ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh loku. Wah, pripun? Menjane niku senengane ngeyel. Prakoto wonten dawuh. Ora wae kaya lah 200 kaya ngoten kok. Loh ora, Prakoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Apa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi dipun di papan Prabu Baladewa setruk. Lah ciloko to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye? Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Mujak-mujak ibu ratu gustine, mboten mujak-mujak ini nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Jaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati? Nggih. Sumpah karo sing gawe urip? Nggih. Apa sing tak ucapake? Nggih. Bakal tak lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Iye. Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaran sing gawe urip. Matur jembanu. Lho, Mban. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mban. Ayo sik bejamu, kuwi bonus, bonus. Matur nuwun. Menanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampan ana. Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Prakoto, wonten dawuh. Kowe iki mau saka Nugroho Mandura jare kondhe yen ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggane para cantrik mangguyu jejanggan ing padha srita marang ngersaning pendhita mau. Lha iki kok malah aku tok depe nang kene iki to kowe. Lho mangke rumiyin sampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Gusti. Pramana piye? Ikete we luwuk kaya ngono. Iki ora pangling iki. Wah, radal. Aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe nggon apa? Mangke rumiyin to menjawab dipun Suni periksa langkung mriyin. Sampun ngantos ngina dhateng Bramana menika kala wau. Giri lusi jalma tan kena kinara. Ah, Prakoto aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa wujude kaya ngene kok Bramana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita iki. Ayo bali. Ayo bali Prakoto. Delora. Wong ki nek seneng ngino karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iket kuluwuk. Pancen tak akoni iki iket cilian. Iki ya surjan le kunjukuk memeane sapa mbuh. Ning ki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku dumeh ki wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki wuk. Muga-muga mandya usape Sabdawala Prabu Baladewa kaya Joko Ngas, kaya Jong Gembelo.
sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwun ki ngersani sing gawe jagat muga-muga mandya ucape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Loh, iki piye iki? Pragoto, Pragoto, wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Pragoto? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Melayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedul peserabaan melayu rono kok jedul kene. Ketemu wong iki kok bola-bali, bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan mesti pun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kondur. Wah setan parupane jajalan. Iblis anak. Lah ngatasi wujudane kaya ngene kok iso malik paningale bola dewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Ngoten. Aku sampean bengak-bengok. Hoi sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Ngandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku kalau bolak-balik kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa, dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku, wis ora jeneng mokal. Lah iso kon bedhek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu dukdeng sama ladeng kok. Kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetong gawe Malik Maningale Baladewa. Yo. Kowe Malik Maningale Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Orang ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala kula niku salah napa luput napa karo sampean. Wis ora cakokan gunung tanpa kuna. Ora minggat kowe cocok nenggolo jeblok dadamu. Oh, sampean ora iso mlaku. Sampean ora iso mlaku, sampean ora iso tekan dindi ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucaping Sabdawala. Pragoto. Pragoto. Wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa? Aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso dobake abote ra jamak-jamak. Oh, setruk. Setruk dasmu kuwi. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nek wonten niku. Piye kowe disebdakke apa piye? Mboten, mboten. Mboten perban, mboten. Pragoto mati aku. Pragoto iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku wis ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjane menika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang Sore sampean disebdakke niki wau mandi. Aduh, mati aku Pragoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih lunur normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Pragoto wonten dawuh. Ora wawake kaya lah 200 kaya ngoten kok. Lho ora Pragoto tajar kowe. Tajar kowe.
Wah, ayo. Heh, meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pak Gotok mati aku. Mboten saniki ngeten mawon sampean mboten sah nesu. Mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi dipun di papan Prabu Baladewa setruk. Lah jiraka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye? Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obat tak tapuki jangkemmu. Mujak-mujak ki Ratu Gustine, mboten mujak-mujak kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Jaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh ngene iki ora arep sudi jaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo do ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasane dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demit akeh banget. Ono sing demit wedok wudo. Wah medene. Ono sampe nganti diparani terus diganggu. Aduh. Mbok aku wae. Halo, priye? Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Pragoto piye? Pun sampeyan niku mangendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke ra diwaluyake ditambani. Nek mboten ngono sampeyan mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban. Ha, ngoten. Alus. Penemban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Hehehe, basa. Ayo basa. Watutuk kowe. Ah, basa niku Penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun ge pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Eh pun to mboten sangae. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun ge manut kali kula. Yo. Penemban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Penemban. Jaluk ngapura. Iye. Statusmu apa neng kene? Murid, murid. Murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing go nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuan tenan ngonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Statusi Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Penemban. Kula muridipun Penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwunke ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulia kaya wingi uni. Wah, setan manusane jajalanan. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintre ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragoto mulut oreme ora skobol duser to. Ora wangun babar blas. Waduh, cilaka iki. Duwe nyun ngapunten lho Penemban matahipun kados mekaten. Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Yo, aku dadi siswamu ora apa-apa.
njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ora ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedakke, ya dibedakke. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marai kemeren. Ora apik. Wis. Ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa-basa. Kula turu basa. Niku lho sing tratapan kok malah kula niku mripun. Ora gelem basa, tak sedake lempoke. Basa-basa. Inggih, inggih, inggih. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niku ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten niku lho niku sing tratapan niku andhari ngayale ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang? Lungguh ngisor. Wah, pragoto iki kok. Iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto iki menungso ora katenan ratu Gusti dicandhak dibopong dibrukke. Sampe nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapuran cang. Wah, kok syaraté akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, penemban. Wis tenan. Iye, saestu tak tampa oleh musuwita. Ning saiki ora wancine aku medar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh-akeh padha ngenteni titiwan cita timbali padha pengin njaluk tamba karo begawan Sabdamala. Iye. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh nggih, iki tak kendhawuh. Kula dos pundi Pramban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Masuk. Namun saya mau menemban. Sapa iki? Dipun tepangaken. Sabar, sabar. Kula saking nganu pundi niku Sido Harum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tamba. Watuk. Ayo, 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 ayo. Oke. Wis pirang sasi lewat, Tok? Mun 3 taun. Ora tok tambake. Mun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Pundi-pundi alternatif nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula umbani obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat. Kajeng enek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak.
omang duwe wis jeruk ora? Kadang kene tangga. Ya ora apa-apa. Jaluk nggih. Terus aku yo mung karo kecap ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tombo e. Nggih, nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke. Dikecerke ning sendok jeruk jeruk purut kae ning tok godhog sike, godhog silo. Tegese diobong jeruke. Oh, terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Ngono nek ra mari bali mrene. Oh, nggih, nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik nggo panganan. Nggih. Nak mengke intril. Udu. Iki obat tenan saka Cina. Sembah nuwun tanpa pamit nyuwun pamit penembat ya sing hati-hati nino segede asal leh kula duduk sumur rasa iki rezekimu aku nulungi kowe tanpa pamrih wis to tak dongake mari rasa gak ya apa-apa mboten niki tandha terima kasih kula ora usah ya tak tampa ning weneno anak-anakmu anakmu piro 16 Bojo? Papat. Ya sak omah. Mboten nanten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya niku ora wong ampuh. Iya. Lelenge ra jamak to. Sampun sing ati-ati. Alon, alon. Mesake. Kena apa? Dipun cepangaken. Kula pun solopok. Solopok? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Zaman nem-neman kula ngleleng penyembahan. Ning sane iki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempoh. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken pasok kali kula sakniki kula nek teng pasar cimbongan dadi bandem. Muter kowe pluk areng gleleng ketak dasmu nganten iku penemban kowe tak critani nggih hukum kuwi neng pirang-pirang nggih hukum alam nggih hukum adat nggih hukum negara nggih sing terakhir hukum karma nggih Wui kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara ku iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma ku ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Heeh. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikil ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku. Kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungen. Wong dodol mongko le dodole kulaan kulaane wae 20.000 goleke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki mung bathi 5.000 mongko tok dodos dhuwite tok jaluk tok peksa anake nang omah do nangis ora iso mangan kowe ora gagas tekan semono dhuwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben nggih lumayan kula tumbaske toyo atos toyo atos ki minuman keras minuman menika toya keras menika atos toya atos dados mbah jingkut tenggen anggur menika asline ndase atos nyuwun ngapura karo sing gawe urip nggih nek kuwi duwe kaya aja tok nggo terus
sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to. Tersih. Balekke mboko sithik. Kalau disuwunke ngapura. Tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe. Kula diparingi ngapura nggih, Pak Bu, Lek, Wo lan sak piturute. Kowe ndek tuku aja tok nggo seneng dhewe. Balekke karo sing tau tok gawe rekoso. Kuwi seranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngene iki kuwi, oh selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Ternyoh ati kula. Wong biyen yo kok yo glalange ra jamak-jamak. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sego wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembahan kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk lek kula nyambut gawe mboten ngajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati? Nggih. Sumpah karo sing gawe urip? Nggih. Apa sing tak ucapake? Nggih. Bakal tak lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Ya jal ngadeg. Menumpahan iya sikil kula sakit kangge ngadek syukur kuwi ora saka aku lho lantaran sing gawe urip matur jembang lho menumpahan iki kok nggih ngadek menumpahan ayo sikil bejamu kuwi bonus bonus matur nuwun kuwi nanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula bune tampan ana jan. Mbuh lha iki wong sugih. Pun sewu menemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak. Laladan Sidomaya. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggilan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Oh, ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi umbyahe kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Jaluk to mbapa? Menemban. Ayo. Ya pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog po? Mboten, mboten. Ampun sembrono menpan. Sak sampunipun kula malam jemah kliwon menika sowan wonten. Parang kusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Mulai kagem pipis menika pedih. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngopo? Sesire. Sesire po dikom banyu sire. Sesire ngono, Pak. Ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Pokoke ngono kuwi apik, heeh. Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tak nggo berhubungan karo bojomu, bojomu mulu kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tak nggo golek tombok, ora nggo nambani wong kaya ngono. Ora sakno. Engko nek nganti parah bolong. Perban kula sampun tobat. Tobat to harus sing gawe urip ora kudu tobat karo penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tak goleki ki apa to ya nyok-nyok. Inggih. Inggih. Ana bali kana? Inggih, ngestahaken dalu. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengmu sapa? Kula Santosa menawa. Ketok kok wong-wongane.
anggere raine nglengos. Mesthi kaya ngono kuwi. Ayo bali kana. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tamba liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbah sing ana mati kana. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya wina yo ing asepi. Dalidil kaya sela blekiti sela. Araning watu blekiti ratuning semut kaya ratuning semut ngirit wadya balani sangganing para kawula ing sami nyuwun pambiyantunipun sang Begawan Sabdawala. Dadasa kula ing mangke praptaning Begawan Durna ingkang dumrajak tanpa larapan sawana patih Arya Sengkuni. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang angat saping tawang susah angin ngendi nggone. Dipate. Pripun? Lah kok jebul kaya ngene kanan pertapan kembang sore. Monggo kondang kumandange. Nganti jagat menika keberbeken marang kumandange pertapan kembang sore. Barang kula kalih panjenengan sampun prapta wonten pertapan kembang sore, lah kok kahanane kaya ngene iki. Oh, sarwa nguji wani, sarwa nguji wani. Penditane wae pareme ora kaya pendita sing ampuh. Nggih. Malah kula kok sujana. Sujana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk ta. Sampeyan iki ampun ngawur. Mosor. Mosok. Masa Petruk kok dadi pendhita niku ora bakal mukal. Petruk niku ngelmune sepira? Kadhek dening sepira? Kekuatane sepira? Mamen mawon kula tak takon. Nggih. Eh, Brahmana. Apa panjenengan kepara nyata kowe ingkang ngaran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Durna. Lho, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang kalau kengrat ngebaki jagat. Kersanipun dawuh mriki. Ngene ya Sabdawala. Praptaku ana ing kembang sore iki sayekti mung diutus dening anak Prabu Durna supaya nyatakake yen to kembang sore kene iki ana pendhita sing ampuh jenenge Begawan Sabdawala. Amangkana pancen kepara nyata jebul kowe ing madeg Brahmana. Sabdawala. Dina samengko kersane anak Prabu Durna aku kinen boyong kowe prapta nang negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora aku wis gawa para sataku ora segelas papan. Yen kowe wangkut ora gelem tak boyong marang negara Ngastina aja kelakon dosa. Apa kelakon? Pertapan kembang sore kene iki tak dadekke bumi angus penemban. Jaja muntaplir kratap duka yayasinipe. Netra kocak mundar andir. Larak tenan to. Aku wis mbatin pertapan kembang sore mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandake nek kuwi ana piyayi-piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Mengko laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah Ndara Dasih iki penemban Durna rawuh mrene arep meksa arep Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Ning pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa karo Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan Negara Ngastina. Loh, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampean ora ngerti tata krama, sebabe sampean ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampean mriku nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang Negara Ngastina. As, rasane dadak tata krama, rasane dadak unggah-ungguh. Ameng karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe ora nyawang karo aku. Aku ki piyai luhur, aku ki her, aku ki mujangganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadak tata kramani. Ora asan dadak anggo tata krama sing wigati kowe gelem budal apa ora? Ora gelem budal, oh, aja kelakon dosa. Pertapan kene tak bumi angos legane atiku. Thank you.
Raden Antaséna. Piye, Mbah? Sesuk nenek ora tak dawuhi rasa sok gleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok gleleng nek aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampean ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike dijupak, wong kaya ngene apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan kembang sore. Jagung bakarane kok, Mbah. Loh, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamuk ing Purwosoto kuwi arep gawe geger pertapaan kembang sore, aku rupak dianuman sing sago gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapaan kembang sore. Pecaten lek kuwi dadi cantrik. Nek ming kandhung ana ing pangucap aku ora sudi ngaku murid karo Raden Antaséna. Nyuwun pamit, Mbah. Yo. Man, mandap saking pertapan kembang sore kula ingkang putra Dursasana cumadung dawuh. Paman dan putra pun Surtayu cumadung dawuh. Paman putra pun Kartamarma cumadung dawuh. Lah, Mas. Ya napa, Mas? Iki putra pun dulmo ganti cumadung dawuh pun paman lan yo cekuti. Dursasana Surtayu Kartamarma dulmo ganti citraksi. Kir kecantrike Sabdawala tegese ora klakon boyong marang Begawan Sabdawala kang mangkono bakal dadi dukane anak Prabu Ngastina. Wah. Pandhita gunung nangung. Pandhita saka gunung. Piye kok meneng? Ora menawa omong mau-mau. Wah, tiwas kene bengok-bengok. Piye? Nggo wangsul. Lho. Kok bali piye? Mau ora kaya-kaya lemu matur kok saiki bali. Kudu ndok rangket. Yen kowe iso ngrangket santri ing Sabdawala, kowe iso mboyong marang Begawan Sabdawala. Ning yen ora iso, ya wis awak dhewe bali nglentung ora bakal entuk gawe Dursasana. Wolah. Nek wau kula pikir santri-santri ini wong Karang Pradesan, wong mriku mawon. Nek gandeng sampean paring dawuh, santrike Anoman Ali Antaséna. Alon-alon, Man. Alon-alon piye? Dipetung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Mergo Anoman Antaséna niku wong ampuh-ampuh, wong digdaya. Lah, rak tenan to, aku wis ngerti kok. Ora kaya Sumbarmu nalika ngarep bar saiki wis ngerti cantik Sabdawala Anoman karo Antaséna njur katon pucet cahyamu raimu kok njur alum kaya ngono. Sapa sing wani? Sapa sing wani karo Antaséna? Sapa sing wani karo Anoman niku satriya pengpengan kabeh. Anoman niku arep kethek niku gembong mangliawan. Tau tate dadi senopati ning Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Neming kula musuh Anoman mulih iso mlebu ICU, Man. Rasaku kan gunem tanpa guna. Wis ta. Kowe menang, Watanaja maju mbaka siji, maju bareng mara. Anoman dikeroyok, Antaséna dikeroyok ora jeneng mukal yen to kabeh bakal kalah. Ora bakal kelakon ning antase wong 100 kok kalah karo wong loro. Maju bareng aja maju mbaka ijen. Oh nggih, nggih. Pangatipun para putra minjang mlapa ora ketang sambung abara celok lintang mangkato dina iki. Surtayu budal mriki ngestaken dawuh. Kartamarma budal mriki ngestaken dawuh. Citraksi budal. Apa? Iki Sandawa. Nun inggih ngestaken dawuh. Nun inggih Sandawa. Ya. Durma gati budal. Nun jauh man kula izin. Lah ngopo? Kula kok kaya ajeng macuk angin nggih, Mas. Masuk angin kok ketara iki cara ngendi? Awake gleges-gleges. Ilung mampet mlipat nggo nyawang napa-napa teng klebyul, Man. Neruh dhuwit cetha. Kuwi ora masuk angin, yen tok niati arep mundur mangkat aja kaya bocah cilik nggih. Ayo ora ketang gliyak-gliyak le. Ora pangling Surtayu. Anoman dasar Purnyata. Dampyak-dampyak laku ning Purwosoto Kurawa bener ngendikane ning Begawan Sabdawala.
yen Begawan Durna ora bakal wani delangap-delangap ucape. Kemewat kaya ngregem jimat, kaya wani dilat wesi abang ana ngersaning Sang Begawan Sabdawala. Cetha yen to nggawa para sata Kurawa. Ayo seminggir. Pertapan Kembang Suri bakal tak bumi angus. Kowe iso tekan Pertapan Kembang Suri lamun iso nyempal ku andane Anoman. Piye iso nyempal ku andane Anoman? Babu, babu. Wanggem mbok sepeleke Surdayi. Ayo majur jangkah. Tak untapake marang kayuwanganing Bathara Yama Dipati Lena Pangindap tak gateng sirahmu kowe Surdayi. Thank you.
jelis lanat tetek tuwa ora mutar puter. Kila iso ngalake munyuk aku. Munyuk kalah karo kilek. Kowe nek nggo golek dhuwit nunggangi kilek. Jenenge ledek munyuk. Ayo mlene ana man. Kaya kaya bocah cilik. Mungsumu aku. Kowe tetepan musuh aku. Tetep kalah. Ora tak gantung kirike. Wis malih onto Cina to. Wis. Lagi lagi di Anoman nih, di Anoman nuawak ibido, di Anoman yang diwulu aku ura kok. Kok cukul lo? Ura. Yuananing ini ki, ngapa pak di? Kembang colnya tak obong. Lu, konjur awur-awuran. Kembang suri kian yang sing duwe. Yogi begawan Sabdo Wolo, ura sak pinai dewi tak obong. Negar ngobong aku kembang suri aku ratrimo. Coba be? Aku cantrek kembang suri. Kenapa ngobong kembang suri? Ngalah no untuk sini ujungnya lagi kowe? Hmm ya wis lah sido iya tapi kok orang sido ini biye Pak Diki Satrio lho Pak Diki Satrianing Projo Satrianing Projo Ngestino ini nanti maju ketemu karo musuh orang sido gelut ini cara aku izin ayo orang yo. Aku kalah karo kowe lho juga kalah sih kalah aku yakin aku ngaku kalah. Ora isin apa kowe? Isin ngopo? Delok wong semene kok nganti ngaku kalah. Ora wirang. Lah. Ora isin. Lah. Isin dienggo melem ilang. Apa? Isin dienggo melem ilang. Anggere mlipate melem isin wis lah bakal ono. Ya sa ora-orane gelut yo. Sa hubungan ro hubungan. Aku lan dicangu. Gelut rasa nggo-sanggo nggo kekendelan. Oke. Nek ora celo-celo lho ngantem. Yo. Jadi kau antem kamu bantel, pan aku tak antem bican modal tenan aku. Yo. Lah celu celu. Yo. Ngerti aku Pak Demu. Yo. Yo. Udus woi. Orang gua gamelan lah cah do kecil kita. Gitu. Oh, iya. Ini kiwe wudu awas. Us. Nanti ki. Nenggini. Orang untuk nyilem. Oh yo. Lan to ambles bumi ora ambles bumi aku lek cong antem. Oh iya iya. Awas. Hop. Lho kok banter. Oh cali-cali lali e. Cali-cali kebacut. Ola nipo kowe? Akarmu nipo. Oh iya. Men ketok aku lodo menangan. Oh iya. Jan diak cilai set jegluke lemah. Iya gaje laine. Ngopo deh? Janggutmu atos banget ya. Sikilku kalah ngantian. Mundur. Ah, yo yo ya ya.
cemono wae cemono. Iya. Lah entuk bantel-bantel lho. Iya, iya. Mesak karo Pakde soalé nek banter ndak kowe nganti loro. Heeh. Cemono kowe cukup. Iya. Kebantelan, kebantelan ya. Nggon cangkem iki mau. Iya, iya. Us. Wut edian. Ora lunga. Aku main kaya kowe. Ayo nek iso endo ya asem ya. Ah, ya sing ndang uyuh-uyuh sik ora apa-apa iki jek suwe. Ra, ting mati dinengku, mati kowe. Aduh, suwet. Nggo gaman? Ya. Tenanan ora? Ola. Oh ya. Waduh. Cak entuke iki lho bakul degane. Oh ya. Aku nggawa ora. Cakalmu. Ya menimbang nggawa ya. Ya. Asem iki. Linggis. Ha ya sak anane. Ola bantel-bantel lho. Ola. Wah, lame iki. Heeh. Sik, sik. Oh, bo bo bo. Wis kalah kok hubuk. Aku sing ndek gamane. Oh iya. Juko. Amin graji kok. Kiai Celkel. Apa Kiai Celkel? Celkel iki. Celkel. Ngegraji gluk-gluk-gluk. Oh. Cerkel, Celkel. Wudus. Anjukane ne? Ya, Juko. Apa kuwi cetok? Ya. Anjukana. Lho. Apa kuwi candal? Sandal kok nggo pusaka. Iki lho entuk nang candalan. Mawa cahya. Waduh. Masak kok entek-entek ke tenaga. Dur. Kok batuke kok abang. Kok ndur biru, kok ndur menjuto. Mundur le. Liyane men tumandang karya. Loh. Uruh. Untuk Cino ngapusi man. Ngapusi apa? Jalane karo nang buantul bali nutuk ndas kula. Nganggo, nganggo linggis. Mosok manggaken. Ya. Jultayu kalah mundur. Ngerti aku. Kalto Malmo kalah mundur. Ngerti. Dulmo ganti kalah mundur. Mundur. Sopo sing arep maju? Sampai dewe sampai ngeguyu kali kulo arep maju po ngomong suwe Anoman kali karo Antasena. Anoman Antasena nenek karto marmo surtayu dudur-dudur mo gati do mundur neng citraksi ojo digawe enteng arep maju kukulan terus bila ajarin dia. DJ Traksi. Oh, Antasena pancen keparo nyata. Melayu banter banget. Nggung-nggung goleki cantrike Sabdawala. Aku cantrike Sabdawala. Kok cantrike Sabdawala? Dasar para nyata. Mama. Mati jeneng aku wae. Edan. Pantemamu ora sepiro wae. Piye? Antemamu ora sepiro. Ora kelakon titi-titi jong akrat aja dutang Raden Arya Cidak. What? Hmm.
Gosek. Berhenti. Maju perang biasane kanca-kancamu iki do kalah. Mundur wae mbrangkang kok. Kowe joget. Wah, wong niki nek arep entuk kanugrahan ora kaya wong. Antasena tak antem. Ora apa-apa kula diantem bareng sono bres. Candak sira kula duncake mburi, Mas. Kowe eling ora? Eling. Terus tiba teng ngarepe asu anu Anoman. Blus di antem Anoman kula. Blus. Cecacacaca. Cecang ndak sira kula ducake mburi. Brubut. Oh. Kula kinten nek tiba teng ngarepe Sarimi. Sabdawala. Sabdawala. Heeh. Jujur bulan ini tiba teng ngarepe wong wedok lemu banget. Oh. Teteng gendodo ana tulisane Sunyahni. Oh iya. Sesajake kaget wonge. Oh. Tiba blek. Heeh. Langsung kula diantemi brus nganti tenger nika. Mbah-mbah bareng kula megap-megap. Candak sirah kula terus diseseli niku Mas Lup ngoten. Papa-papaune ajeng kula lepeh. Oh. Wawone jeng kula lepe. Ning kok kula serut kok seger. Terus kula entekke, Man. Oh. Sesajake nganti kentekan napas. Sisi kudune sing kewargen kula sing semaput kula kok malah mriko sing kemaput. Mbok menawa kempes. Mbok menawa. Ah, seger. Gabres kuwi lho. Napa nggih? Heeh. Kukuning apa putih? Kuku putih, putih. Seger. Temen jo tenan, Man. Ajeng ngicipi napa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep padha kaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak. Isih apa? Isih sing siji. Oh. Nah di nikmati ya temen dirawuh mboten mboten apa-apa. Heeh. Dur, nun. Kowe arep maju apa ora le? Nun, kowe arep maju apa ora? Mboten ajeng-majeng. Pun kajenge mboten apa-apa. Ora wet, ora isin musuh Anoman Antasena. Wah, isin. Isin lara ya cilaka. Mbok isin pun mboten isin rapopo ning ora usah maju, ora usah babak bunyi awake. Pun kajenge pun Kakang Dono pripun? Mangsa mikir nggih, Pak. Sabdawala kuat nampani Kiai Sunda maneh. Oh, kula meguru karo Sabdawala. Panos maning jajaran sekretaning bawana iblis lan ati Sabdawala. Kowe iso ngobrak-abrik sangaring para sata Kurawa. Aja girang-girang gemuyu apa sing katon. Pusaka kadewatan Kyai Cundha Manik ora minggatan. Jojo dadamu ora tekaning Pak Jojo. Muswar ngamuningani saking katebian nggih sang begawan Sabdawala mulat sang begawan Durna ngliga Kyai Cundha Manik arsa den tamakaken dhateng sang begawan Sabdawala sigra semedi amuja jaya kawijayan begawan Durna miwas sangya para sata kura katempu nyanging gedhe dawah wonten negari Ngastina. Mboten saking pambiyantu paduka menemban tartemtu mertapan kembang sore menika lebur tumpur tanpa dadi.
krono kula ngertos dhateng kekiyatanipun Kyai Cundho Manik. Begawan Durna sing sajake wis kelangan akal nggone bakal mboyong Begawan Sabdawala. Man, wonten timbalan. Wiwit tekaning wong Ngastina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggoda pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan Kembang Sore. Iki. Lajeng bareng paduka kados pundi? Joko-joko samapta ing gati sawiga ing diri. Aja nangking maraja saka slaslaning garuya Anoman mriki ngestaken dawuh. Aku tak semedi supaya gancarake sarta ngrancakake ngono bakal paring ilmu marang para santri. Iki. Nah itu lho mangkaten kula namung sumangga dherek kersa paduka kremban. Karo Raden Antasena jaganan pertapan Kembang Sore mriki ngestaken dawuh. Nyuwun pangestu kremban sing ati-ati, aku tak manembah. Ana ngersane Gwang Mahana Sanoman mriki ngestaken dawuh kremban. Sedih selikur dina, tobat, tobat. Ora kaya sagedhakan iki anakku nggir Atmajan ku bagus. Wong gagah kala ana dawuh mapa biyung. Pendak-pendak pun ibu ora do mingset saka ing Palenggahan. Silat majaku ora nate keri tansah nyaketi marang papan Palengganing pun ibu nggir. Sejatine ana apa to Bathara Kala mara gage matur marang ibumu aku. Yen to pancen kowe darbe panjaluk. Panjaluk ngopo yen to pancen kowe darbe pamutah? Pamutah ngopo Bathara Kala? Ladala. Bujreng-bujreng iblis lanat padha jek-jekan. Biung. Bathara Kala piye? Rumangsa getun getuwungkonku urip ana ing alam badak. Nadyan dinitahake dening kaki guru nangga dadi sudharmaku lan biyung durga ing minangka dadi buku nanging saknyatane uripku tanpa beda kaya wong papa riman ngulandara Bathara Kala biyung durga piye aja sambat kaya ngono jernyatane nadyan dadi kaya ngapa sira iki minangka dadi ganeping Jawata ya tak akoni yen to aku iki dadi ganeping dewa nanging uripku ora kaya dewa-dewa ing kemapan ana ing kayuwangan. Uripku ora kaya dewa-dewa ing tansah caket kelan Wang Pikulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mbok menawa biyung dirga wae wis prisa. Wiwit aku munggah ana ing dedaratan saka dasaring samudra. Dumadi saka Kama Kurup, Kama Salah. Kama keluputaning kaki Manikmaya. Dumuli aku munggah ana ing kayuwangan njaluk diakoni yen to aku kuwi dadi anake Bathara Guru. Nanging jebul nggonku dadi putraning Sang Hyang Jagat Girinata. Ora kaya ingkang gumana musik ana ing pangangen-angenku. Dadi putra dewa, lha kok jebul malah kasangsaya uripku. Lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono? Wiwit biyen tekan saiki jinadang aku entuk cadhong pangan. Ya kuwi panganku ora ya kejaba mung bocah Sukerta. Tegese bocah Sukerta mau pirang-pirang wernane. Nganti snatuh tak dikandhakake dening kaki guru nanging nggo seprene. Aku durung tau ngrasakake kaya ngapa segering wong Sukerta. Daginge lan kaya ngapa seger getihe wong Sukerta. Yung, dina iki rasa pangrasaku nggone nandhang luwe wis ora iso dipambengi meneh. Aku kudu mangan daging menungso, aku kudu ngombe getihe menungso Sukerta. Mula dina iki, dina samengko aku pilihna sapa ingkang bakal dadi cadhong panganing Bathara Kala. Yen to dina iki ora entuk cadhong pangan, ladala. Terima kukut jagating Bathara Kala tak balekake pangkat kadewatan marang pangwasaning Wang Pikulun Bathara Manikmaya biyung. Batobat, tobat. Aja kesusu ya nggir dipetung nganggo nalar sing ganep. Mergo ingkang bakal mbok jangka mau temene ibu wis ngerti. Sira kepengin edho wujuding titah menungso wonten ingkang bakal sira dadi cadhong panganmu ya kuwi ora nyung kecuk mung Pandhawa.
jernyatane Pandhawa kuwi dipetung dadi bocah Sukerta. Nanging sabar dhisik yo, Nger, sabar. Aja kok gawe patining para Pandhawa nadyan gawe cintrakaning para Pandhawa kuwi angel, Bathara Kala angel. Sira kula wis ngawuni ngani dhewe. Bola-bali punipun gawe Karti Sampeka gawe rekodaya supaya Pandhawa cilik lara gedhe tenganing pati nanging tansah gagar wigar tenanto karya. Iya. Mula dia samengko disabarke dhisik ya Bathara Kala. Oh la dalah yen to kudu sabar banjur kudu pirang taun meneh nggonku ngenteni lakon iki. Mula Kang Sangga kuwi biyung upama aku ora kelakon mangan daginge wong Sukerta yen para Pandhawa golekno kira-kira sapa ingkang pantes minangka dadi cadhong panganing Bathara Kala. Kowe tak kandhani ya kula. Biyung Durga piye? Setemene mateni para Pandhawa kuwi ora angel. Yen to ibu lan sira kula bisa nyingkirake marang para ponokawan. Iya, pancen mengkono. Nanging nadyan mung wujuding ponokawane wadene uga ora kena disangga entheng jernyatane luput senjata utawa tegese ora iso dikrenah cintrakane sarta patine. Jaran ponokawan nala gareng Petro Bagong Semar kuwi tansah nyawiji dadi siji. Minangka dadi kekuatan sing ora bisa dikalahke dening apa wae. Monggo dina samengko iki setemene ponokawan nedeng gotang Bathara Kala. Gotang sababe apa? Sabab ora ana siji ingkang mapan ana ing Karang Kadempel. Ingkang siji dina samengko madeg Brahmana ana ing pertapan Kembang Sore pemarep Begawan Sabdawala. Ing satemene ora kejo pamong Petro Kantong Bolong gone madeg Pendhita. Mula Bathara Kala yen to kowe bakal mateni marang para Pandhawa kudu iso mateni marang ponokaman dhisik. Iki ana kalodhangan Petro ora ditunggoni karo kadang-kadange, ora ditunggoni karo wong tuane. Mapan ana ing Kembang Sore madeg Brahmana. Yen sira bisa mateni Petro, tak kira gampang mateni ponokaman liyane. Satemah uga gampang mateni para Pandhawa Bathara Kala. Buta Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Latara. Apa pancen bener mengkono? Iya. Setemenipun ibu ora bapak ora wani narbuka pepadi iki nanging gandeng adreng pandhalu anakku lanang ndak tersane Bathara Kala mula menipun disi marang pangwasaning Gusti mbuka marang wadining Begawan Sabdo oleh mapanune pertapan Kembang Sore. Oh lah dalah yen ngono Petro nggone mapan dadi pendhita oleh pertapan Kembang Sore ora ditunggu dening bapak lan ora ditunggu dening kadang-kadange mung ijen tanpa ruang Bathara Kala. Oh lah iki dadi pancatan nggonku bisa mateni salah sawijining ponokawan yen Petruk tekaning pati mateni Semar gareng lan Bagong ora bakal kangelan luwe-luwe mateni para Pandhawa yen Pandhawa suwal saka Semar sak anak-anake ngibarate kaya dene angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring mengono Nger. Lelan ana dina samangga aku tak budal mapan ing pertapan Kembang Sore tak cidrane sugenge Begawan Sabdawala supaya mengko bisa tekaning pati lan aku iso ngrasake kaya ngapa seger getihe Begawan Sabdawala lan bisa ngrasake kaya ngapa enaking daginging Begawan Sabdawala. Mengkono Bathara Kala. Ya mula Kang Sangga kuwi aku njaluk pamit biyo pamestu ingkang dak suwun ora bakal lak tegake Nger pun ibu bakal tepuntat sak laku jantramu anakku Bathara Kala. Iya ibu biyung ngaturake panun kentan po pepinggan. Nimbalan ora usah mbedhawe para wadyabala. Iye. Mengko mung ndak dadi kawigaten ing para kawula para titah menungsa. Iye. Reksanen wae dalang mangure ya Jaramaya nggih nestaken dawuh. Aku
aku bakal budal melapat laku ning anakku Bathara Kala. Ado bakal tak cerai, cerak bakal tak doi. Oh iya, ngestuaken dawuh. Sembahku lan ngendhalaken Jengkar Paduka Pandya Petari. Pamujimu tak jalmu kanggo kelakon penjaning. Mawanganmu Bathara Kala ya Jaramaya. Iya, mboten langkung ngestuaken dawuh Paduka Pandya Petari. Ora ngono babar pisan jebul entuk dalan saka pengentikaning biyung durga. Ingkang bakal menehi pangan kalawan aku. Oh lah dalah. Selak luwe rasaning wetengku ora kisenan apa-apa. Pirang-pirang taun suwene hak jujuke bertapan kembang sore. Begawan Sabdawala ora ngerti laku ning Bathara Kala. Wah, tak krek janggamu tugel tel gulumu. Sesep-sesep getihmu ya. Koko Prabu, jumbuh kaya nolok yang sampun lu antaraken sakawit bila jawab tuh badhe matedhakaken kanugrahan nanging semanten mau bingung rausing manaipun ingkang rayipun Puntadewa kedah wonten pun dianggen kula angupaya wujuding kanugrahan menika kala wawu Koko Prabu yayi ingkang sekawit ingkang Rakeng Darawati uga bingung kados pun dianggen kula badhe munjuk atunasa matur Yayi Prabu jer nyatanipun kula dereng pikantuk sasmitaning Jawata bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan nanging sakmengke sampun wonten atur ing badhe kula kunjaken sumadhe Yayi Prabu Kresna kakangku Werkudara piye yen panjenengan wis ana tandha-tandha sarta katrangan menyang ing papan dununge kanugrahan bakal tumiba gandeng Pandhawa wis komplit mau kaki sopo ngembok dawis po yo ngopo yo marang kanugrahan mau Werkudara sing sabar yo ya yo jadren penggaling siadi mengko mundak malah ora karu-karuan kahanane yo ora Yayi Prabu Darma Kusuma ora Yayi Werkudara ora Yayi Janaka nanging kanugrahan mau bakal tinampa dening para Pandhawa badhe tinampi dening para Pandhawa inggih wontene sasmitaning Jawata ing sampun lo tampi tumedhak ing kanugrahan menika kala wau mboten wonten sanes kejawi mapan wonten ing pertapan kembang sore krana wonten satunggiling pandhita anyar katon ing mapan wonten ing pertapan kembang sore ing keparep begawan Sabdawala ingkang saestu Tuhan damel gegering jagat satemah kata para nalendra para raja nerpati para satriya brahmana ingkang samya sumuyut nunggal dados cantrikipun begawan Sabdawala Mila Yayi. Atur kula ing mengkaten menika kala wau katondo bilih dumawaing kanugrahan menika kala wau mboten badhe saged tebih saking wontenipun pandhita anyar katon ing ramipun Sabdawala menika wau Prabu Yayi Prabu. Amun itu tenan mengkaten. Menapa mboten langkung prayogi samangke Pandhawa bidal tumuju wonten ing pertapan kembang sore. Menika langkung prayogi, mila monggo Yayi kula dherekaken Werkudara. Nggih. Ayo Yayi bebarengan budal marang pertapan kembang sore. Arjuna aja nganti keri, sawi Koko Prabu kula dherekaken panakawan. Kula wonten wonten wonten. Oleh nyaut Ndara Kresna le dangu ya cepet banget nek ora gek cekak-cekak kok dak didukani. Monggo dika tindak kula dherekaken sing dawuh aku. Oh nggih nggih. Semar anakmu jeneng Kengkeri. Ayo to le nderekke bendaramu budal marang pertapan kembang sore para kawan. Semare koden prayetna semuriris. Kawit Paduka kenemban paring dawuh. Sasamuripun Giri Gudha saking negari Ngastina.
tumuntun badhe kathah panggudha pangrencana nanggen paduka lenggah minangka brahmana wonten ing pertapan kembang sore. Namung lunun sewu perban. Teka dumugi sapriki dening wonten tandha-tandha badhe datengipun mengsah ingkang sekinten boten sarujuk lenggahipun ngalan paduka penemban Sadawala. Sik. Sing jeneng aku ki ming ngandhake perkara tekane esuk kapan kuwi aku ora iso mesthekke. Ning saya suwe aja saya kendho ning saya tata-tata. Mergo ngene ya man kuwi tak kandhani sak tenane nggonku madeg dadi brahmana ning pertapan kembang sore iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging pancen diutus dening para Jawata. Mbah apa kaparping para dewa aku ora ngerti. Sing wigati aku wis nindakake marang dawing para Jawata mengko mundak dikira aku kuwi titah sing ora ngabekti marang para dewane. Mekaten perban. Iki ora suwe meneh man. Ning wancine kapan aku ora ngerti bakal saya gedhe godane. Nek aku ora tatak tanggo-tanggon mbok menawa dina iki uga lebur kabrahmaning Begawan Sabdawala man anoman. Miat langening kalanggiwan aglar pandhaan moncar dinon lir kekoneng surem sorot tetan padhang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga melengatan kelilan lono kulo sejagi onten sak jawining tapel wates negaring utawi pertapaan kembang sore rasa kowe tak ngas takon ngaso wae Raden Antasena mlebu pertapaan Anoman mlebu pertapaan menapa mulo dipun karengaken nyumurupi sinten ing badhe damel risak pertapaan kembang sore iki wis perkaraku dudu perkaramu Anoman niki estaken dawuh penemban. Jen keporo nyoto yen to papan kene ana pendhita anyar katon ing ngaran Begawan Sabdawala apa kowe dasar keporo nyoto aku Begawan Sabdawala. Oh la dalah wujudane ora bakal bisa ngapusi kowe anak Semar ing kengongko loro Petruk ingkang membo pandhita mumpung kowe adoh saka sedulur-sedulurmu kowe ora duwe kekuatan lan kowe tak anggap peranganing wong Sukerta. Aku Bathara Kala ingkang bakal nadah kala mangsa kelawan kowe Begawan Sabdawala. Nek pancen pinesti Sabdawala dadi panganing Bathara Kala aku ikhlas. Ning nek ora keparenging Jawata, wis to, pesthekno. Mesthi eneng sing ngayomi karo Begawan Sabdawala. Kokop getihmu dina iki. Waduh penembahan mati aku. Apa mbok anggem nek aku ijen ngene iki ora duwe kekuatan. Ora kok jeneng Sabdawala iki ngetokke daya kadigdayan ora krungu Sabdawala iki ngetokke jaya kawijayan ora. Ning menggoni sesantining para sepuh kang ngendikake ora ana ala ingkang tumama ning becik. Mula mesti Gusti paring pengayoman karo wong sing tumindak apik karo wong sing tumindak becik. Aku ora salah, aku ora kleru arep tok tadah kala mangsa arep dadi panganmu. Ana daya ingkang gawe srana kowe nglumpruk tanpa daya Bathara Kala. Waduh mati aku. Apa mbok kira Sabdawala ora iso nyingkirke Bathara Kala? Aku isih kelingan. Jaman ana lakon ana Kiai Dalang kang aran Dalang Kandha Buwana
kowe ngoyak-oyak wong Sukerta nganti ndelik ning kepanggunganing wayang. Satemah Kyai Dalang Kandhabana nalika semana nganti samaca rajah ing mapan ana ing awakmu. Ya kenging winastan caraka balik. Kowe kelingan apa ora? Nek kowe ora semingkir saka pertapan Kembang Sore, apa kelakon tak sebut caraka balik. Dimen dadi jalaran lebur tumpur kuandaning Bathara Kala. Wah, aku njaluk ngapura. Tobil. Ora ngira babar pisan lah kok Bathara Kala girap-girap bali marang dandang mangure. Ing atase mung mungsu pendhita gunung wae lah kok. Nganti kaya ngono apa lain Bathara Kala piyo-piyo. Ora sandal tak mbok tutup-tutupi nganggo sandanganmu kowe pono kawan Petro. Mara manut kowe dadi panganing para baju barat panganing Bathara Kala. Dari Durga. Iya dasar para nyata. Asa wong derajat ting gedibal 27 wong elek nyolok mripat kowe iki ming Bathara kok wani madeg Brahmana. Bathara. Tegese kowe kuwi nyuwira dadi marang kodrating jagat, kodratmu minangka dadi Bathara lah kok dadi kowe dadi Brahmana. Sing tanggo pusaka wae apa sing tanggo cagak wae apa? Sing tanggo boyo piandel wae apa? Nuwun sewu Pandhu Petari. Sing tak klirokke sampeyan. Bathara, klirokke aku dasar apa? Nadyan sampeyan ki mapan ana ing jagat dadi dewaning berkasaan jin setan. Ning wis diakoni dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, nek Bathari Durga kuwi dadi jangkeping para dawata, dadi jangkeping para dewa. Mula nek wis dadi dewa kuwi aja nganggo paningal lahir tok, ning paningal batin wengakno. Aja tok sawang wujute Sabdawala. Ning sapa sing lenggah ning kancing glunging Sabdawala? Tobat pukul. Sewu-sewu kalapatanipun ing abdi diagung mangsama mukulun. Ngantos kula cumalan wonten dawuh kan anak kula pun Bathara Kala badhe anedha dhateng pun Sabdawala mboten kinten babar pisan milih paduka ing lenggah wonten ing angemong jagatipun pun Sabdawala. Kula nyuwun pangapunten mukulun Durga, kula wonten maring adawuh. Para berkasaan jin setan ingkang padha mbok irit prating ana ing Kembang Sore gawanan Bali. Inggih saken dawuh. Aku ora pengin kowe ganggu gawe para kawula warga sing mapan ana ing Kembang Sore luwih-luwih adeking Sabdawala. Ngestaken dawuh. Ora bali ulun pribadi kang bakal matrawi pidana kelawan kita. Nyuwun pamit pukulun, nyuwun pamit. Ana piyayi-piyayi kok lenggah ana ing ngisor Penemban. Kula ingkang abdi pun Puntadewa. Iye, Penemban. Kula ingkang abdi pun Kresna ing Darawati, Penemban kula pun Arjuna. Wah. Sang Tapa. Aku Werkudara ing Jodipati. Eh, lah piranganing para Pandhawa. Inggih, mila mekaten Penemban. Estining manah sowan sak kadang namung badhe ngaut pepodo paduka Penemban. Madhek minangka cantrik pertapan ing Kembang Sore. Suwita marang Begawan Sabdawala, kasinggihan mekaten. Sangune wong suwita mboten arupi brana picis Mas Hargya tuwin bondo donya babar pisan mboten. Namung sangunipun ingkang abdipun Puntadewa namung kapitadosan kelawan kencenging tekad anggen kula
badhe suwita dhateng paduka Pramban Sabdawala. Semanten ugi mboten gesekan pangendhanipun Nyai Puntadewa Pramban. Yo, aku yo ngono. Nadyan mbok dawuh munggah gunung jegur segoro yen sing dawuh bapa guru aku bakal ngestoake. Semanten ugi kula Pramban kula ugi mboten badhe selak tertentu ngestu padha paduka bapa guru kula. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula. Terus nek wis tak tampa sinuwun Dharma Kusuma Prabu Kresna Raden Werkudara Raden Arjuna bakal nggayuh apa Pramban mugi parenga paduka waloka bilih paduka minangka dados lantaran tumedhak ing wahyu mugi parenga paduka sak mangke maringaken wahyu menika dhateng para Pandhawa Pramban menika ngancas gegayuhanipun ingkang wayah pun Dharma Kusuma Pramban. Nomo sidam sekaring bawono langgeng ora nyono babar pisan jebul padha lantip panggraitane para Pandhawa nadyan ulun ing ngamomong marang jagating petruk ing ngulun dawuh minangka dadi pandhita ing kembang sore nanging Pandhawa prapta ning pertapan tumuli wis wanuh sarta wis weruh marang lenggah ing ulun nggone momong lan jagate petruk. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Menang kakekku aku nyuwun pangapura. Pukulun nadyan ingkang wayah nyuwun pangapunten. Mboya ana keluputan ingkang kita tindakake lan ora perlu kita njaluk pangapura. Lan sing gedhe pangapura kita lamun sawetara ulun nyilih kelawan ragane petruk. Ulun boyong marang pertapan kembang sore. Sayekti bakal matedhake kanugrahan ingkang ngaran Wahyu Kamulyan Pandhawa. Sira nampa Wahyu Kamulyan ya mung sira ingkang bakal bisa mulyakake diri kita pribadi lan mulyakake sagung para tumitah ning Madyapada iki para Pandhawa. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Kanugrahan sampun tinampi ingkang wayah pun Dharma sakateng. Ih, pukulun ngaturaken panuwun. Wenang akeku aku ngaturke panuwun. Pukulun kula ngaturaken panuwun. Aja kita ngluputake kelawan petruk, yekti petruk ulun ingkang dawuh. Inggih pukulun, punta wonten timbalan ulun kundur makayangan nggih. Petruk ing ngatasé mung abdi dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan Petruk aku ngaturake panuwun sami-sami. Petruk aku ngaturake panuwun ya Petruk sami-sami. Petruk nun matur nuwun padha-padha eh anu sami-sami. Petruk aku ngaturake panuwun nggih sami-sami den sami. Kula niku ora ngerti ngerti-ngerti kok tekan pertapan kembang sore sing gawa sapa sing junjung sapa wong wancine bengi kula tilem. Lah kok bareng kula tangi niku wis nyandang cara dukun. Iya kae to nggih. Napa sing kula cekel niku iso dadi kasunyatan. Kula pengin dhuwit niku nyekel kertas iso dadi dhuwit. Lah mengko kuwi bagya wae iso. Ha niku ora nggo ngapusi bojone. Sampeyan ya tepung karo bagya barang. Ya wis ben ora apa-apa wae to nggih. Lha banjur Petruk ingkang nderekake para panakawan utawa para Pandhawa mau sapa Petruk? Lha niki Bapak temu ndi? Ana ing kono. Mir. Weh. Weh. Kudus. Wah, aduh. Selip sak wong.
Bagong ini karena aku sajai kaya dem-deman. Wah, Petrae lho, Roy. Siapa ya, Petro? Asing asli aku. Tenane? Tenan. Aku ora tau gawe-gawe kok, Gong. Ayo terus kae saka sapa? Kondene. Wani ngampleng aku barang iki. Dek iki meng Petro gaweanku kok. Ayo, ayo. Jabut jenggotmu. Loh, ngampleng aku sing ngakon sapa? Ngindherekaken Romo Semar iki lho, ora. Romo Semar, Romo Semar. Petro sing asli iki aku ora meng gaweanku to. Wah. Gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa, Tru? Ira ming tak gawe saka petelku apa, Pak? Petro iki dhe petele ampe ora jamah-jamah. Mbosok disah, Tru, ora niyang kok ngono. Mene. Rene, rene. Oh, piye kowe duwe pusaka ngono iki, Gong? Ora duwe. Aku nduwe arep mung pedal ne gleleng iki padake kerja bakti. Kandane ling kethuk ngopat lan ngopat pedal kuwi iso cepet aku kok. Ayo mergo kowe iki saking kuwate kok, Tru. Petro wonten dawuh, munduro bapakmu kon maju. Maju, Pak. Iya. Iki mundur sik. Mundur. Oh iya lali. Aku nek maju ro mundur iki radong e. Enten dawuh. Aku ngaturake panuwun kelawan pongo kawan Petro. Nggih. Dene dina samengko Petro wis bisa dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Syukur-syukur. Lho, yo rame banget ya kowe. Yayaji. Singgian Koko Prabu. Koko Prabu kok wonten mriki? Lho Koko Prabu kok lenggah wonten mriki? Baladewa nang kene. Kula menika suwita kalian Begawan Sabdawala. Sabdawala menika sinten? Kula mboten mangertos. Nek pasuryane utawa wujudanipun niku kaya Petro. Leres menika Petro. Ingkang dados lantaran tumedhak ing kanugrahaning para Pandhawa. Koko Prabu. Miwah Petro dipun mong dening Pukulan Sanghyang padha wenang. Wah, edian. Wah, ini menungsan ini. Kau yang nyepatannya aku nanti aku rasa bali mau. Ayo saya ke sepatono. Ayo saya raiso. Dukunnya wis bulunga. Dukunnya ya Pukulan Sanghyang Bathara Wenang. Lombian mandira ngerga Pukulan Sanghyang Bathara Wenang. Wah, setan gila. Petro kok. Macak tadi pendito barang nganggepe. Dawi Dewa kok. Ya Allah, randi niat kok yang ngono. Ya munyu sapa ucul tekan kene iki? Begawan Sabdawala wonten pundi? Ah Sabdawala aku man. Waduh. Ki Lurah Petro. Heeh. Nyuwun pangapunten Ki Lurah. Ora apa-apa wis mbantu karo aku kok. Ono acara apa iki kok rame banget iki? Lho, Petro kok nang kono? Nggih, Ndara. Mora dadi pendhita to? Wis pun badar pun rampung. Bapak kok neng kene? Yo, Petro tadi pendito tadi lantaran tu medaing kanugrahan. Wahyu apa, Pak? Wahyu Kamulyan. Wedian. Wahyu Kamulyan. Wah, cabu abung. Kandani malah saja ma itu. Gemeng muga-muga Kamulyan sing ditapa dening para Pandhawa menika dayane sageta damel mulya, damel tentrem. Tuwin damel ayem kula warganipun mak slamet ingkang sampun keparang nuwari nadar dalu menika, Ndara.